Loh, derek urute naon? Monggo Mbak Asih. Unjuk para tamu Sugeng Lenggan Desa Sinambi midhangetaken Sukolaras. Sri Uneng Mustika Tuban Lapo tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kawus prasetya nandhang ganti. Kapupo ing madya lodok perang pandeng lawan minati katresnane Wiratmaya dinapitene Rara Sri Uneng Sukolaras. Sri Uneng Mustika Tuban Lapo tresna lan sabaya pati